wiwitane anderek sang peke kenya ayu kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendara terus ka sake woke sepur lo yo ya yeah. Kase iki sing ngersake Padhi Atmo juragan dua ya yeah. Karena diparani parani sapa ngerti kok untuk jeruk wis lunas kok wis lunas mau wis lunas sapa ngerti kok untuk jeruk sih aku nak ngerti gambar kuning foto ki bener karo sing diomongno Pak Di bisan mau ya. Piye? Piye? Mas jenengan iki yo Cina, Mas ngono ya. Cina. Iya mong mripate sipit to. Iya. Mripate sipit tur yo kuning. Aku ki ora Cina ning Korea aku yo. Ah Korea. MC Korea ngono kok. Terus sipit bagus. Iya. Lah bagus. Maksudnya nak nang bagus. Nak nang gambar kae bagus. Astagfirullahalazim. Sing aran iki bagus sing gur bojomu tak lho ya. Lah bojoku malah ra tawaran aku bagus kok. Lah kok iso? Kok tau ngelem aku. Sini ya, Pak Li. Pak Li. Di manakah dirimu? Burine, burine, burine. Nah. Yeah. Lah niki malah gesek kok, Mak, ning kono. Ini ya, bayar buah barang kok. Oh, no, kaya. Sapa ngerti kok mulai aku digawani jeruk sak kerat loh. Swara kurang permana ning wasis angrungro marang bendoro sang tiyang ayu pijer ngincangake alis terus tresno sesideman yo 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 lah lah ya Allah tukang tukang son ini loh udah pinter-pinter kan udah nyanyi dewe-dewe oh rapas ya kok lah iya marah-marah ira kada nih ya luwe becek patenane timbang liwat ke
Iki cocok gawan gong tenan lah iki. Ayo but gawe ra krasa jujuk jam 3 udah. Ya sih. Jamung lindur no. Eh? Masa ta? Jamung lindur. Jam 3 kurang 1 jam. Oh iya. Ya, betul. Ya. Burung rampung lek ngomong kaya. Urip ana kota gedhe. Mas Deka Sembah